gelar mantan mun saratina ler kekonang dinon ler kekonang surup sorotetan padang kasolan pacaring purnameng kekono marmo sing sang atri kumulung atri kumulung mangrompak ing wadya ora nang kono makawya klari wang-wang wilahing awi kena mastu purma sidham awi kena mastu purma sidham silat mriwang jagat karana sirang tandha kawisisanding bisana sono sinawung langening wilapa esmaksila stantun lampahing buddha jinantur tutur katela tetula-tulat mring Raden Marabdya winisuda trahing kang dinama Dama pinarti tameng lalata mangya teka wasananing Gupita tawong rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung manggeng panggung Sang Purwengkata sikebyar dumak dening Mayang Purwa Orwakan kondo linarik runtuting basa dumeng kuna ngemusu rasa yen narasaya karaos mulat sarira hangrasa wandi wuruhing diri arasa rumangsa angrumangsani lirik jalma angela kaca jarweh usurinakup caing carita ala becik us gumelar jroning pagelaran Yoga Satria mirsani pagelaran ing Purwa Surya Candra ndaru nyewang Kartika wis kinurba kodrateng kawasa sahari aratri pangedri bawana perwateking doksina gilir kemanting temat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Radung lantang kartu manggara toyo sinurambun toyo Jawa pating rembyah dado padang kutu-kutu walang atuga burono nyang burontoyo dadya beranan tanpa wicalan padang tarwangan sinari sanjewang rekna ingkang sumur bawani jagat mungging jagat wetan tumunggup-munggup mungging kalingan wukir abang merengangah lamun kaiksayan dilan dilato bumi saya tangu sumurup sanjewang arka katon semeblak kanan kirining abang esmu jenar kabur bawan sinari sanjewang basanta tanem to katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo pojeng gunung kinemelan kundan kasuring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makuna Mega
tan metawis dangu soleh kawula dasih dina larsa angupaya buka karo Tegal Sawahi angluhur silur tatana wedhotes nambi sendonan sesindinan mikul karo lukune anggring raja kayane sawanana pirembagan sapa ruwangi sang Hyang Ngarkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing kiblat papan lor kidul wetan byang kulon sinari jagat kang samya rebut yoto rebut tejo rebut kekuwung prantiring mangke datan wonten ingkang amadhani kekuwung ing mraja negaring Dwarawati ya negaring Dwaraka ya sinebut praja negari ing Jenggalapura ya negari ing Jenggala Manik apanjana kira pambukaning kandha saret ing mangke wana negaring Dwaraka temati saking pulo-pulo Banjaran sinasapan loya menawi tinambi ombak samudra binang langut kang tanpa wakut pekating paningal kapanthok urut ing Cakrawala waneh-waneh cakrek ewa wisik sawane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinarya susuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasun jembar kebeganing pasir kemelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri rawe-raweron kelapa bumi subur pasiten pawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur kan dadi gunung-gunung bebanjeng kandhang rangsang langit lenggak-lengguk lampahe toya mijil saking sendang-sendang wening tirtandi piline kang pinara-para playune kang tinampi wadhuk benendung-bendung kinarya hengelini sawah yang pategalaning Narakesma mokal panguleng tetani bebasan datanana bumi sajeng kangkeng sela sedaya tinandurang kang murakabi panundya Petarisli Anggar Pasabinan Yaya Rukmisari kang pinangka Pratiwi pategalan rengga kowe jengking ngrembuyuk godhongane ambek kowe nganti kaya manglunga wit-witane polo kang kependhem polo kang kesimpar polo kang gumantung sedaya tanku jiwa jinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya ide iwen sanseyang rembug lamun siang samya glaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datanana carane kandhang nganggo kranjing palang lapet tebe saking tindak Durjana Juti samya saiyek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Jenggalapura ana gumimbange gunung anggung nur samira starurun tumurun ala tumerah sadaya dadi huruk-huruk kandhing lingkungan langgung-langgung lamonta pinaluti sampun samya samet ing sesanggeman sepen tebe saking tindak sansaya sinansaya Winada Wida anane Muhammad sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sedating jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negaring Dwaraka nalika semana laguya mancik marang jaman kencana panjang munjung pasir pawukir loh jinawi Gemah Ripah Karta Tata Turta Raharja dasan guru kang gedhe bore padhang jagate dur kukusi turtata kuncarane turta kasusuring manca praja lah sinenta wau ingkang asta pusarang adil bangsa negari ing Dwaraka wenangira den ucapna dosa namane sang nata dosa 10 nama wis mestandi nengge jejuluk sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya sang Danardana ya sang Padmanaba ya Wisnumurti nalindra kateteken ati suci pepayung budi rahayu nengenaken mring tumindak kautamban dasare nalindra kang sugih bondo bandu datan mantra-mantra sipating Bathara yaya Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman Angejawanta binayang bayang sangjaning para Hapsara Hapsari miya sangjaning para Manjedi manggung ketanggung Jaka Paloro-loro
kang samya ngambil upacaring keprabon andhepanul gawe Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna yen Cinandra pindha Jawata kang kairing Widodara Widodari. Lasinenteng kekeparang caket denira mangarsa nenggih Kadang Nata sadurung swela bumi yen karep ruci yen lesan pura nenggih Sang Raden Arya Setyaki ya Raden Tambakyuda ya Raden Yuyudana ya Raden Wresniwira ya Risang Singa Mulang Jaya ya Raden Bima Kunthing Satriya Limpat Wasis Waskita ing Esdi turta kasinungan kasekten luwih bebasan binatang mentar jinala mender tinembak penggung jinuduk puntung paramila tatan mokal den dadosaken bebedeng tinanggulanging praja negari ing Dwaraka. Nalika semana arep tidhem permanem datanana baneke walang alisik nata ing Dwaraka arsa cawusing guwaya anambi arawiwura nata ing Mandura sejati kang piniji nggenya sowan Sang Prabu Baladewarsa ngadhep wonten ngarsane Renggeng Rayi nenggih nata Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna pramila kandhang sedaya sampun sumewa langening merdaya kang ngrumpaka kakandha Sang Nata arsa medhar sabda pangandika dadu kumanggeling wijiling pangandika Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lesan mangruk mening sangya para kawularsa kang sekpisa mandira kanca ndodhok kanca kangsek Sang Nata arsa medhar sabda pangandika ya slorot sangya para kawula.
ngelmu sanyata sanyatane mung rasa ping ati bungah ngaran cuplo sugeng daskala montenino nora kaya si punggung anggengku ronggong hukungan sadina-dina ngremehke padane sinaranging maruta kumaraga anggerang anggungku mrunggung matane si moco parandene paksaku make Niwang sukmana mangadili luwi ana sasmintaning sun jagat masisaning Bathara ung bawana langgeng sinunggi tatanawrat ora mengkata dhisik kadangipun Kakang Dimas Setyaki Dimas sing garba ruji ndate kaget pakenira Siadi ing Lesanpura mondene sira Siadi sun wijana ngarsaning manira padha kanthi raharja sak praptamu Dimas
Singa Mulang Jaya donamit pasang liman tapi dina pindha ngleduni dumawing lawang luwang linepat ing tolak pandu Koko Prabu patu kamiji dumateng wiswanipun ingkang rayi garba ruci ing lesan pura parang wilujeng wiswanipun ingkang rayi boten manggalangan setunggal punapa sambung boten nanggung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha patu Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu iya kadanging pun Kakang Dimas Setyaki siya diatur bekti kelawan pun Kakang ora lewat pangestu ningsun wae tampanana Setyaki kalono iki sampun kula tampi ya kula pundhya karya jimat paribe dayana ing kasantosan Koko Prabu boten langkung parang pangestu paduka badhe kula cancang puja beni dumawing bijang ngeting merdaya saestu dadosaken cahya nercahya daging raka jiwanan Koko Prabu prayogan nulungguhe Dimas Setyaki ana ing negara Ndorowati Dimas Swela Bumi nuk niki sampun boten kirang prayogi besawanipun ingkang ngrayi ing garba ruci Koko Prabu mun mangke Koko Prabu sakalangkung ingkang ngrayi ing Dwaraka nampi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura damel bombong rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wondene kula kama wantun andhepani rawuh paduka lenggah wonten paraja negari ing Dwaraka Koko Prabu Balarama ya jagat pangestu ngorwayah Bathara jagat Patendra Jaladewaku kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndorowati Yayi Prabu Kresna siadi miji kelawan suwanipun Kakang ing Mandura wektu dina iku ning Praja Negara Ndorowati gawe kaget panarimanipun Kakang nggonipun Kakang nampa timbalane siadi Ndorowati Kresna inggih Koko Prabu mugi rawuh paduka kinantenan karaharjan saha kula ngaturaken pambagya raharja Koko Prabu yo Kresna ngaturake pambagya raharja ngersanipun Kakang Paraharjane sekala niring sambi kula adosa karo beda durga mendhak kala sirna praptanipun Kakang ing Mandura wektu dina iki ana ngersani Yayi Prabu Sri Bathara Kresna ora liwat pun Kakang ngaturake pudha pangastawanipun Kakang wae mugi kunjung ana ngersani siadi Yayi Prabu Ndorowati inggih Koko Prabu sampun kula tampi karya Cundaka Panglingga Murda damel bombong raosing manahipun ingkang arayi ing Dwaraka mboten langkung kaskecak lenggah paduka Koko Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Negara Ndorowati dina samengko iki Kresna Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa kadangipun Kakang Dimas Setyaki ing garba ruciya Setyaki tak tampa siadi atur bekti kalan ngersanipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura tampanana tambak yuda kawula niki sampun sanget anggen kawula pun diakarya jimat paribe dayana ing kasantosan Koko Prabu mboten langkung kaskecak lenggahipun Koko Prabu Baladewa anggen nyelenggah wonten Praja Negari Dwaraka Koko Prabu Balarama ya Setyaki kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang wektu dina iki ana ngersani Yayi Prabu Sri Bathara Kresna Singa Mulang Jaya nun mangke Koko Prabu mesti kemawon kaget setaning penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu wondene sak mangke kula wantun amiji rawuh paduka wonten Praja Negari Ndorowati ingkang rayi ngaturaken sewu agunging pamatur nuwun saha kula ngaturaken lumebering sih samudra pangaksami kula suwun saking ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa jalaran kula kinten boten trep tuwin boten pantes anggen kula nampi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung kanthi kawontenan ingkang sarwa sarwi prasaja wonten Praja Negari ing Dwaraka mesti kemawon nalikanipun kula mboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu tartentu kula sumedya ngrakit kreta kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu so kula badhe nyawisaken nirmawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama
malah ing sak mangke dereng kawya sing pangandikan padukan Kanjeng Prabu Kedara wonten Praja Negari Ndorowati rikala tigang ari kapengker kula atur nawala teng ngarsa paduka malah sak mangke padukan Kanjeng Prabu malah sampun rawuh piyambak wonten Praja Negari Ndorowati Koko Prabu jagat pangesunggara wayah Bathara Jagat Kresna kula wonten maring dawuh yakti nggonipun Kakang Prapta ana ngersani si adiki ya nalika semana lumantar nawala ingkang wis ndak tampa 3 dina kepungkur ingkang si adi ngaturake ana ngersanipun Kakang lumantar Nayaka Praja Negara ing Ndorowati inggih Kresna babar pisan wong tuwa mono mung sumedya nampa atur wong tuwa mono mung kari manut arep kapanpun Kakang diwijiswane ning Praja Negara Ndorowati jeneng nyatanipun Kakang iki ngrumangsani luwih werda tinimbangane Si Adi mula najan toh Si Adi nimbali sowanipun Kakang ning Praja Negara Ndorowati nadan Si Adi nimbali kelanipun Kakang supayane prapta ning Praja Negara Dwaraka nadane Wancirina nadane Wanciratri pun Kakang bakal enggal-enggal bakal tumuju ning Praja Negara Ndorowati mula Kresna gandeng pun Kakang wis sowan ana ngersani Yayi Prabu ndak suwun kanthi banget pun Kakang bakal nganglungake jangga nilingake karena mastuti sabda pangandikane Si Adi Ndorowati Kresna ilang ana jigulan perkewo Durgama Sangga Runggi aku bakal sumedya nampa pangandikane Yayi Prabu Kresna Yayi Prabu Ndorowati Hanjrah ingkang puspita kasiling samirana mrek sekar kadung mangambar ngas kandhane temah raras renaning driya Koko Prabu babar pisan malih-malih punapa anggenipun ingkang rayi ing Ndorowati angaturi rawuh paduka menika kula namung badhe nyuwun dawuh saha pamrayoga saking paduka Kanjeng Koko Prabu babagan nawala ingkang sampun ingkang rayi tampi tigang candra kapengker saking ngarsanipun Yayi Prabu Darma Kusuma Si Adi nama nawala saka ngarsane Yayi Prabu Puntadewa inggih Koko Prabu surasaning nawala piye Yayi mbok menawa mengko ana murganing lakon pun Kakang bisa sak biyantu ana ngarsane Si Adi merga mangkene Si Adi Prabu Ndorowati kuwi ingkang minangka Jagatwaing Praja Negara Ngamarta Si Adi kuwi ingkang dadi pujanggane para Pandhawa ora saben Si Adi pendak-pendak ana pakaryan ingkang kudu dirampungi pendak-pendak Si Adi dibutake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa Si Adi kuwi ora tau njaluk pamrayoganipun Kakang merga ndak rasa ndak kira Si Adi kuwi wis bisa mungkasi perkarane dhewe
Nanging sing dadake beda kelawan padatan sagendakan iki si Adi nimbali kelawan praptanipun Kakang jaluk pamrayoganipun Kakang Kresna. Senajan to piye wae aku ki wong tuwa, sak iso-iso pun Kakang iki ya menehi atur ana ngersani si Adi ingkang mbok menawa mengko bakal dadi pepadang atine si Adi Ndrawati. Inggih Kaka Prabu. Merga mangkene nalikanipun Kakang mlebu ning wewengkon Praja Negara Ndrawati tak sawang pasuryane si Adi lah kok teko katon rengu kaya mangkono. Kresna, sajake katon rengu. Wonten napa niku bilih sampun dangu Kresna? Ya jagat pangestu Kaka Prabu. Piye? Kula nampi nawala saking ngarsanipun para Pandhawa, surasaning nawala kula suraos. Bilih dinten sakmangke Yayi Arjuna nembe sedih, Yayi Arjuna nedeng sungkawa. Ya, awit sampun wonten tigang candra menika negari Ngamarta koncatan marang garwa Madukara. Inggih menika pun kadang kula inggih kadang Paduka. Inggih pun Wara Sembadra. Maling sakmangke mboten namung Wara Sembadra ingkang oncat saking kasatriyaning Madukara, malah para lancur-lancur Pandhawa saha putra saking kasatriyan Jodipati, atmajanipun kadang kula pun Bratasena ugi oncat. Gatotkaca, Antaraja tuwin Antasena menika ugi oncat saking kasatriyan. Pramila kenging punapa tuwin sababipun menapa wondene ingkang rayi ngaturi rawuh Paduka. Menika awit mengeti bilih Wara Sembadra menika tasih turas mandura. Wara Sembadra inggih pun lara ireng menika kadang Paduka piyambak. Pramila kula suwun lilaning manah tuwin kalodhanganing wekdal Paduka Kanjeng Kaka Prabu amenggalih babagan wonten pundi murcanipun kadang kula pun Wara Sembadra Kaka Prabu. Ya jagat pangestu Ngrawaya Bathara jagat. Kresna kula wonten maring ngadhawuh. Walah. Lah kok pun Kakang kaget bareng pun Kakang nampa aturi si Adi Ndrawati. Apa ya para Pandhawa ki wis kelakon golek syarat serana karti sampeka kanggo golek ana ngendi lungane garwa Madukara sartane lungane para anak-anak Pandhawa. Inggih. Inggih sampun boten kirang-kirang anggenipun para Pandhawa pados Pintasaraya pados syarat sarana madosi wonten pundi denungipun ingkang sami murca ngoncati negari Ngamarta. Wondene setunggal serana kemawon dereng wonten ingkang keduga saged manggihaken wonten pundi denungipun kadang Paduka tuwin putra-putra Paduka inggih lancur-lancur Pandhawa. Malang sakmangke ingkang rayi ugi sampun nyumurupi ningali wujuding kaca paesan. Malah kula sawang jagatipun Wara Sembadra ugi kula sawang jagatipun para lancur-lancur Pandhawa putra Jodipati malah katingal peteng ketutupan mega Kaka Prabu. Pramila kula menika ngantos bingung awit kula mangertosi watak wantunipun lagak-lagianipun kadang kula pamadya inggih pun Arjuna. Menawi kendran menawi koncatan kalian garwanipun inggih ingkang utami inggih menika pun Wara Sembadra. Menawi Wara Sembadra oncat saking kesatriyan Madukara, ing sakmangke Arjuna menika kaya dene wong kedanan. Ya senajan to ingkang garwa saking kadang kula panengah menika bojone akeh, senajan to Arjuna menika garwanipun kathah, nanging dados timbangan tuwin sigaraning nyawa saking Arjuna menika namung Wara Sembadra Kaka Prabu. Pramila kula suwun pamrayoganipun Paduka Kanjeng Kaka Prabu kados pundi awit menawi ing sakmangke Arjuna nggadahi arepoting manah awit menggalih dumateng murcanipun Wara Sembadra malah mengke badhe sasar susur tuwin tumangsuh anggenipun badhe ngayomi kawontenan-wonten Praja Negari Ngamarta malah sakmangke ngembet dumateng para Pandhawa gangsal Kaka Prabu. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka
Nalendra mbok marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrombak ing wadya warda krore kakiri-kiri sing kebyar katariku laing kono ta wau didemat aling pasewakan negaring Dwaraka nata ing Pandura Sang Prabu Baladewa nampi pangandikaning Ranata Dwaraka inggih ngarayi Sang Prabu Sri Bathara Kresna matur wonten ngarsanipun Kang Raka tinampi dening nata ing Pandura Sang Prabu Balarama den sawang pasemonira katon rengu cawus guwayane nata ing Pandura awit bingung menggalih murcanipun ing ngrayi tuwin Kang Putra Sangya para lancur-lancur Pandhawa kedadak nalika semanten hangalangut Sang Prabu Baladewa legeg datan mobah datan musik legeng nganti kaya pratima golek kencana Mas ndadosaken kanyut pinangka warju kan ujare wong aganten warju ujare wong akecut nginanga durung abang iduwa durung manjing dasaring pertala pihak ngarsa tangkeping murika pasiban bono amuk apa to kang dadi darunane ora ana macan apa dene gajeng medhot saka wandilan kejawi amung maraptanira Nalindra saking latah sabrang ingkang minggah madoning Datulya Praja Negaring Dwarawati nalika semanten damel cinyak sangya para lenggah Nalindra ing tlatah sabrang galya kaya bareng nganti nanggap akare kagiat kang sami mulat
permara remangos wanya ngambrang kati karananing kaswa siyaning paraga kamalatku Tumihing sang gondo wastrat aja lang lalu lati surya mangrang salang wayah langening kalang jarak ler pandan moncar Tinon raga konang surem sorote tan padang alon tata trap silanira ngaca mangan astanira kalih astanira kalih pisan yen nganti kok gawe tresna yen nganti kok gawe tresna Ya jagat pangestu ngara wayah para jagat Kaka Prabu piye Kresna dereng ngantos kula purna anggen kula matur wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ugi dereng keduga paring wangsulan wonten ngarsanipun ingkang rayi ya lah menika malah kula nyumurupi wonten Nalendra menawi katitik saking busananipun ingkang mompyara kados mekaten menika Nalendra saking tlatah Sabrang Kaka Prabu. Uye jagat pangestu ngara. Lho kok uye? Kresna, wonten dawuh. Ora ngerti po aku saiki. Menapa? Rasta. Lho. Wah, tak sawang Nalendra kuwi Nalendra saka tlatah Sabrang. Kula nggih. Ayo. Bagekno Kresna. Inggih. Yen to praptane Nalendra kuwi gawe tentrem kanan Praja Ndrawati. Siadi kudu nglungguhi bawa leksana minangka Nalendra saka negara Ndrawati. Jenyatane Siadi ki Nalendra kang watak sama beda dana denda. Teges Siadi kuwi yen to
ora bedak-bedake marang titah sepadha-padha najan wong Liandrayan si Adi bakal menehi ya ki wujute bebungah menehi ganjaran ngersane wong kang menehi labuhan marang Praja Negara Ndrawati senajan to dudu kawula Praja Negara Ndrawati inggih nanging najan to si Adi kuwi duweni kadang nanging kadange si Adi kuwi nggih sampun kula sampun mangertos iya wis dong sampun kula dangunipun Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang sekeca ya kaya wis ora kurang prayoga wah lungguh mburimu ki jebul malah adem inggih wah iki ana kipas apik banget inggih Koko Prabu prayogakno sartane bagekno Kresna nuwun mangke Kisana sampun nginten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika ingsun wanuh kelawan jengandika paduka menika menawi kula sawang busananipun Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana oh Nuwun amin pasang Kalimantapi wah tinebena nyeloduni dumawahing tawang toang linepatno ing tolak manu Kanjeng Rama Prabu luluh mangke riyin teka paduka nimbali kelawan panjenengan ingsun Rama Prabu menika tegesipun nuwun sewu menapa paduka dereng priksa bilih boten dangu malih kula badhe dados mantunipun paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna mangke riyin Kisana kula menika tepang kemawon dereng teka paduka sampun nyebut ingkang abdi punata Ndrawati menika Rama Prabu menika liripun kados pundi kula aturi nempangaken panjenengan rumiyin menika sinten Nalindra saking pundi sinten jejulukipun oh ngaten Rama inggih nuwun sewu to sampun ngantos Rama kajengipun menika sih bektinipun ingkang putra wonten ngarsanipun paduka Kanjeng Rama Prabu nuwun sewu nanging kula menika dereng tepang Kresna wis tokno wae kuwi Wisnu kuwi kayake kuwi inggih Koko Prabu kula aturi sareh yo ngono ngeyel minggir kok pancale cangkeme minggu inggih nuwun sewu Kisana maduka Nalindra saking pundi sinten jejulukipun nggih ora amit pasang Kalimantapi tinebena saking siku dendane ku Bathara sinuwun parang paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi kula menika pun jejuluk Prabu Manik Mandaya ha nggih Nalindra saking negari pundi wingking kula Nalindra wingking saking negari ing bumi Ratalun negari ing bumi Ratalun menika kasatriyanipun kadang kula ragil Pandhawa nggih kula ngertos ning senes kasatriyanipun Raden Sedewa menika mboten negari ing bumi Ratalun menika negaranipun ingkang abdi inggih pun Manik Mandaya oh ngaten ha iya inggih nuwun mangke kepareng kula sowan wonten ngarsanipun paduka Sinuwun Prabu Ndrawati kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun inggih kula tampi dawuh sami-sami mboten langkung prayogakaken lenggah paduka Sinuwun Prabu Manik Mandaya nggih Rama Prabu sampun boten kirang prayogi lho sampun Rama Prabu kajenge kula menika ngaturaken bekti wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna teka paduka kados ngaten inggih lajeng wigatosipun nggenipun rawuh wonten Praja Negari Ndrawati lah menika sing badhe kula aturaken sinuwun kula menika sampun wonten tigang candra menika kula mengimpen-impenen pendak-pendak kula nendra pendak-pendak kula sare pendak-pendak kula ngasta wonten ing paningalipun ingkang putra menika namung gumawang wonten ing netra namung katinon saking Mandura menika kula nyumurupi putri Ndwarawati kadangipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna inggih menika Dewi Wara Sembadra inggih pun Dewi Bratajaya pramila anggen kula nyebut paduka menika Rama Prabu menika awit kula sak mangke
badhe dados mantunipun Paduka Kanjeng Rama Prabu. Lho. Paduka menika gandrung kalian rayi kula pun Wara Sembadra. Ha nggih. Nanging kenging menapa nyebut kula kok Rama Prabu. Lho, Dewi Wara Sembadra menika rak putra sampeyan to sinuwun. Lho, menika rayi kula. Wah. Menawi ngaten klentu anggen kula nyebat. Kleru anggen kula nyebut. Menawi ngaten kula matur wonten ngarsanipun Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih. Sinuwun Prabu Manik Mandaya. Ha iki. Lajeng wigatosipun rawuh wonten Praja Negari Ndarawati. Kawuning ana sinuwun. Sowan kula wonten Praja Negari ing Dwaraka menika. Mengke riyen kajeng niki lunga riyen niki. Nutupi monitor niki. Nah, ngeten nak pun seru melih. Sowan kula wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu ing Ndarawati menika waleh-waleh menapa sinuwun? Kula namung ngabun-bun enjang Anjejawa sonten ngemis dhateng putra utawi arayi Paduka nggih Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna mboten sanes kejawi amung iki rene. Mboten sanes kejawi amung inggih menika pun kegantilaning ati kula. Inggih menika pun Dewi Wara Sembadra sak mangke badhe kula boyong wonten negari ing bumi Retalun. Awit kawuning ngono iki rene. Kula menika sampun matahun-tahun dados Nalendra sinuwun. Kula sampun matahun-tahun mandhegani Sang Hyang Para Kawula kula ngayomi kaliyan kawula ing bumi Retalun. Nanging kula dereng mengku sawijining garwa Prameswari ingkang jejeri kalengganipun ingkang rayi. Inggih, pramila sowan kula badhe nglamar dhumateng Kadang Paduka inggih pun Dewi Wara Sembadra sak mangkili lanana suku lan penggalih badhe kula boyong wonten Praja Negari ing bumi Retalun. Menawi dipun keparengaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Jeryatanipun ngibarat wong legan golek momongan. Paduka menika sampun nulungi dhateng gesangipun ingkang abdi. Awit wong tresna menika abote kaya nyangga bumi. Menawi ngantos sak mangke kula mboten kelampanggen kula badhe mengku lan Dewi Wara Sembadra kula sampun sumpah prasetya kula badhe ngendhat tali murda kula badhe gantung wonten ing Wetela sinuwun. Badhe gantung wonten ing Wetela. Ha nggih. Pramila sampun ngantos sing sak mangke kula mati siya. Sampun ngantos kula mengke nglalu kula aturi masrahaken ingkang rayi badhe kula boyong wonten negari kula ing bumi Retalun sinuwun. Kakyatri sang kapirango rinangkul kinempet-kempet sasang ratnaning pawana ya kita kang walang ati ya jagat pangestu ngoro Prabu Manik Mandaya kula wonten dawuh sampun ngantos anggen kula matur menika sak mangke damel kuciwa saklebeting penggalih Paduka. Lho, liripun awit mugi dados ning kawuningan sampun wonten tigang candra menika kadang kula pun yayi lara ireng inggih pun Yayi Bratajaya menika oncat saking negari ing Ndarawati. Pripun? Kadang kula pun Yayi Bratajaya inggih pun Wara Sembadra menika sak mangke oncat saking negari Ndarawati. Weh ladala. Jaja muntaplir kinentap duka yayasinipi. Netra kocak ngondarantir yen sinabet mring sagedheng. Wah, latala. Mboten pati duka mono ora pati duka mono ora nyono ora ngira sinuwun. Wah, kula menika tebih-tebih saking negari kula ing tlatah Sabrang. Negari ing bumi Retalun sowan teng negari Ndarawati menika tebih menika jauh lho sinuwun.
pindhane saking Lipar tumuju wonten ing Tambak Rama menika tebih sanget. Nanging kenging punapa kula prapta wonten mriki kula badhe mboyong kaliyan pun Yayi Wara Sembadra. Calon garwanipun ingkang abdi. Maling sakmangke paduka ndiyanken bilih Wara Sembadra oncah saking negari Indrawati. Inggih mboten oncah saking negari Indrawati nanging oncat saking kesatriyaning Madukara. Lho. Lah kok teko Dewi Wara Sembadra mapan wonten kesatriyan Madukara. Inggih Dewi Wara Sembadra inggih pun Yayi Bratajaya menika sampun dados garwanipun kadang kula panengah Pandhawa inggih menika pun Yayi Janaka. Walah dalah bangsa telek. Ora ngira ora nyono. Jebul Wara Sembadra ngringin cati kelawan prasetyanipun Kakang. Yayi. Yayi Wara Sembadra kok kowe tegel kaya mangkono. Wah, sinuwun. Kula menika sampun tresna anggenipun kula laku tresna kaliyan Wara Sembadra. Dipalangana kaya ngapa? Mentang-mentang kaya gendewa, kula mboten badhe mundur. Nggih nyatanipun Wara Sembadra sampun dados garwanipun Arjuna. Mboten isep, mboten melu, kula mboten badhe gagas. Mbuh Wara Sembadra menika bojone sapa? Mbuh Wara Sembadra menika bojone Panengah Pandhawa. Mbuh Wara Sembadra bojone Wiyaga nggih badhe kula sasak. Kula mboten badhe ngurus, kula mboten badhe gagas. Mbuh Wara Sembadra bojone sapa? Ingkang bahkan maling samangke menika paduka Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna mboten saged manggihaken wonten pundi denipun Wara Sembadra. Rawi-rawi rantas malang-malang putung negari Indrawati badhe kula biyuki batang sayuta sinuwun. Maning jajalan seketaning baune iblis lanat. Manik Mandaya. Wonten dawuh. Menika sinten? Lah keteka duka-duka wonten ngarsanipun ing ngabdipun Manik Mandaya. Lekna mripatmu gatekno gobokmu iki nata Mandura Prabu Baladewa. Pripun? Lekna mripatmu gatekno gobokmu iki nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo. Iki kadange Werda Wara Sembadra. Iki kadange Werda Yayi Bratajaya. Menika Prabu Baladewa. Ya. Wah, mboten nginten babar pisan kula saged pinanggya kaliyan nata Mandura Prabu Baladewa. Bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa ral pangestuku tampan ngono, Manik Mandaya. Nggih. Kowe tak omongi. Kowe ngerti apa ora? Nggih, kados pundi? Tak omongi ngrungokke apa ora kupingmu marak? Nggih, kula midhangetaken. Sembadra wis dadi bojone Janaka. Sembadra wis dadi garwa Madukara. Sembadra kuwi dadi bojone kadangku Yayi Panengah Pandhawa ya Raden Arjuna satria ing Madukara. Kuwi lelanange jagat lancuring bawana. Lelakon Sembadra arta boyong. Sembadra dirabi karo Nalendra sing wujude kaya diapormu ki anggepe apa? Lho nuwun sewu. Nyatanipun kula menika tresna kaliyan pun Yayi Wara Sembadra. Kula menika tresna kaliyan Dewi Wara Sembadra, kula tresna kaliyan garwa Madukara. Wis dadi bojone wong kok isih tok incer. Wis dadi bojone wong arep tok rabi, kowe duwe utek ora marat? Lho. Mbah kula duwe utek napa mboten? Kula nggadahi penggalih napa mboten? Wong tresna kuwi sing jeneng wong tresna kuwi ora mikir. Sing jeneng wong tresna kuwi ora nggunakake nalar pikir. Tresna kuwi uruping jiwa suci sinuwun. Tresna niku tuwuh saka atine dhewe-dhewe, ora tuwuh saka pikirane. Nek enten lelakon, nek enten cerita wong tresna merga pikirane niku jenenge ora tresna lahir lan batin. Niku ming tresna kaliyan lahir. Niki kadang kalane wong tresna merga pikirane niku mung merga tresna kaliyan wong wedok, merga bodine apik, merga rupane ayu, ning batine mboten tresna. Janjane ming arep dipangan jabane tok niku. Piye? Kowe muni pisan neh. Kowe muni pisan meneh kowe arep ngebiyuki Bathang Sayuta negara Ndrawati.
Apa kowe ra mawas? Apa kowe ra nyawang ning kene iki Lunggunata Mandura Prabu Baladewa? Iki kadange tuwa Yayi Prabu Sri Bathara Kresna iki kadange tuwa Wara Sembadra. Lah kok kowe delangap ucapmu kaya ngono piye? Anggepe kowe ra wedi karo tunggakku apa piye, Marat? Mari jalaran. Kelak-kelake plis drohon kowe. Hei, Manik Mandaya, aja takon dosa kowe ra bali gretel nenggala, Marat. Setyaki kok malang krik. Malang krik. Tak sawang kowe kok mlintir brengos. Mlintir brengos. Mentrang kalang kaya ngono kuwi nesu karo pun Kakang. Nesu. Lho. Kowe ra trima. Mboten. Tan trimamu kepiye? Nuwun sewu, kula tak takon karo sampeyan. Lho ya ning santai Setyaki. Ora usah terus nuding-nuding mendelik mripate kaya ngono kuwi. Ayo diudhuke. Lungguh ngisor. Lungguh ngisor. Nggih. Lungguh ngisor. Tangane ora malang kerik. Karek ngopo? Kula. Iya. Kula mriku mboten trima. Tan trimamu kepiye? Kula tak takon Senopati Ndarawati niku sinten? Senopati Ndarawati kuwi kadangipun Kakang Dimas Setyaki ya satriya Garba Ruci. Lah prisa Ngerti. Senopatine niku kula. Iya. Kudune nek enten parangmuka sing nyingkirke parangmuka teng negara Ndarawati sinten? Lho, mesti rak ya senopatine. Lho lah nggih. Saniki tak takon. Piye? Koko Prabu Baladewa le rawuh teng Praja Negara Ndarawati niku jejere napa? Lho. Dayoh kuwi tamu agung negara Ndarawati. Apa ana critane Dayoh kok ngundurke Dayoh? Lho. Kuwi dudu karepku Setyaki. Lho dudu karepe sampean, ora karepe Koko Prabu Baladewa. Ayo, arep apa? Lho. Dadi kowe nantang karo Nata Ndarawati, iya, tak tandingi Setyaki. Mboten. Anggepe. Anggepnya. Terus sekarang apa? Blokasuta kula mboten trimaken merga Koko Prabu Baladewa niku Dayoh kok delangap delajikan dugang karo Dayoh sing teka. Nek kowe ora trima kono ewangono. Lho. Kula kon ngewangi. Iya ewangono kono. Napa mboten saru? Saru piye jare kowe ora trima? Nek kowe ora trima karo Koko Prabu Baladewa ya kono. Saiki perkarane Setyaki karo perkarane Koko Prabu Baladewa, ora perkarane ratu kae mau karo pun Kakang Udu ning perkarane sing dadake geger negara Ndarawati iki ming Setyaki karo Koko Prabu Baladewa. Lho, salahe Baladewa tekan kene. Lho merga pun Kakang sing dawuh. Ngono lho. Nek kowe ora trima kono, lunga kono. Ora usah dadi nayakaku, ora usah dadi senopati ning negara Ndarawati. Jejer Kresna ora nganggo Setyaki ya ora ndadekake perkara. Ndarawati ora ning Setyaki ra apa-apa, isih ana Setyaki liyane sing butuh karo panjenengan ingsun. Muni kowe ora ming ketap-ketip. Nggih. Ora minggat nggih. Arep ora trima ya lunga sisan, malah kuwi tak tundung minggat. Terus kula melu sapa? Lah mulane kuwi. Wong ki aja sok kumalungkung, aja sok gedhek-gedhekke kelawan ngagunganmu. Lho kagungan kula gedhe kok jenengan. Ora tegese ora usah kok ngegungke marang kabisanmu. Dumeh kowe derajat senopati. Dumeh nek apa-apa geger apa-apa mesti kowe sing temandang. Urung mesti Setyaki. Kono nek arep lunga ora apa-apa, Aku wis nyumanggake, ning nek kowe pengen melu wong ya golek Nalendra sing bayare padha karo aku. Oh, mboten. Mboten saged niku. Ngopo kowe ora trima? Mboten kali kula mboten trima nek kula kan golek ratu liyane niku mboten sagu.
Merga nuwun sewu, kula bekti wonten ngersanipun Koko Prabu Kresna mriku awit paduka mriku nggadhahi bawa leksana tuwin Prabowo ngayomi marang ingkang rayi. Prek. Tur malih bayaripun gedhe pun ngaten mawon. Ha wis ngono kok dadak angeng arep ora trima lho kowe. Koko Prabu nyadong dawuh. Setyaki Wonten dawuh. babar pisan perkara kang kaya mangkene iki kudu dirampungke kanthi ati sartane pikiran kang resik. Nggih, parang paduka. Koko Prabu kae wangono aja ngasih mengko ketemper yudane mungsuh Nalindra Bumi Rotalun ya Prabu Manik Mandaya kae. Kowe ngestaken dawuh. Mengko yen to Prabu Manik Mandaya nggawa wadyabala babar pisan undurna ya Setyaki. Ngestaken dawuh. Nyun pamit matur wasilan. Sisandene gandeng kaya wis purna jejiban masewaken ndak jaluk bubarna kang padha sebo ingsun kundur kedaton. Nun ngestaken dawuh. Kepareng nyun pamit matur wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setyaki kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning Mananggilan. Arsa sang nata kundurang ngedaton jeluk saking dampar ksana kinamben gamparan gandring. Kadharaken sang yaring peromban jadi mangku ketanggung Joko waloro-loro. Ingkang samya ngambil upacaraning kemrabun. Kawit sinyal saking Mandura tindaknya sang Sri Naranata lamun katurun saking Mandura tansah sesanti kamulyane.